Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi adana lihada wa ma kunna lina'tadi allahulah hatan Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Muhtar wa ala alihi wa ashabihi al-ahyar. Allahumma ja'alna min at-tawwabin wa ja'alna min adh-dhaakirin lahum maghfirah. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman katheeran wa la yaghfiru dhunuba illa anta waghfir lana maghfiratan min 'indika innaka antal ghafurur rahim. Amma ba'du. Tumatam para alim, para satir dan ugi tumatam jamaah riyadhah, para ikhwan dan akhwat khususipun sahibul bait, insyaallah sekeluarga, monggo langkung rumiyin kita maturakan syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang wujud syukur kula panjenengan iki nindakaken amal yang arupi manakib mugi-mugi termasuk golongan wong sing mahabbah. Amin. Sing demene tidak sari iman. Amin. Insyaallah nek kula panjenengan demen nek ucapane gampang. Soleh kaya-kaya ngeteng dilakoni, tapi nyatane aku nih demen sing dimaksud kula mriki. Maksud kula aturaken niku demen mari wong sing didemeni dening Allah. Niku angel kaya niku. Tapi yang sing didemeni setan niku lah gampang kaya niku. Sebab boten saben wong, boten saben tiyang wong sing oleh atine sepertine dipengaruhi dening oleh nure Allah niku lah wong sing selalu Allah taala membimbing nuntun dalan sing oleh piyambake niku yakini maring Allah sebagai pangerane lan sesembahane. Niku sing cara nang ilmu tarekat pun sebab wong sing ciri-cirine nalika nek imane maring Allah niku wis tekan oleh ati dan ditasdiku biljanan benerakane maring Allah sebagai pangerane niku wis tekan telok mulane nek kula panjenengan ningali wau demen niku kok jaminane dadi sebab apa? Saada pecah. Malah wonten setunggaling keterangan wonten kitab Jawahirul Maani ngendikane Sultanul Aulia kana muridu wa muhabbibu radhiyallahu anhu musyuhada fid dunya wal akhirah. Wala yamutu illa subutil imani wal islam. Ngendikane wonten kitab Jawahirul Maani enten wong sing dadi murid tole murid mau demen kuwe wong mau uripe lan matine bagja. Nggih, niku sebab kaya-kaya nek diterima akal sebab dene oleh orang nganggo ilmu mboten mampu kaya niku. Murid memang kajeng siapa sih niki nek kula panjenengan pahami masalah pengaruh ilmu. Ilmu sing ditempuh wong sing orang ngandel sijine perkara sing oleh jaminane Allah nang Quran niku memang dawuh sing kaya niku mboten oleh ongrongan utawi agulane Kanjeng Syekh. Sebabe napa Kanjeng Syekh niku di bidang tingkat akidah utawi maqam iman niku ora kaya kita keserang dening hawa.
dadi makom nikulah istilah tingkatan wong iman ana wilayah rosing makome imane makom akal yaitu makom syariat. Mulane anak istilah tingkatan pun sebat syariat tarekat ma'rifat hakikat niki makome roh sing dipun pengaruhi tingkatan iman. Nah, nek tingkat makom syariat niku selalu berpihak kepada akal. Sing nomor loro tingkat makome wong tarekat niki enten imane artine. Sebab wong tarekat niku yang diprioritaskan nikulah tauhid utawi iman. Sebab apa? Yen iman niku mesti perkara sing dadi aturane Allah niku mesti dilakoni. Tapi yen wong netepi syariat durung mesti iman. Ayo niku. Beda. Jadi sing kula panjenengan pahami ilmu sing kaya niki sing jarang dipun pahami. Alah ada kan orang ngomong. Torepot syariat ben burung ping, terus bodoh. Wah, niku. Sebab nek wong tarekat niku hakikat utawi syariat niku wong sing prioritaskan maring tauhid. Jadi mana bisa dia itu tidak beriman oleh sholat? Umpama ana wong ora iman oleh sholat, niki imannya mboten diterima, sholatnya mboten diterima. Wong Quran niku Gusti Allah sing ngendika. Allah Ta'ala jawab Bismillahirrahmanirrahim man amila sholihan min dzakari aw unsa fa huwa mu'minun. Kaya niku sapa wong sing nglakoni ibadah amal soleh ya min dzakarin aw unsa wong sing ibadah mau lanang utawa wadon toli wong mau iman fa huwa mu'min. Nah maka Allah mau Gusti Allah janjakna bahwa mukmin wong mau sing nglakoni lanang lan wadon oleh nglakoni kebagusan dasar iman fala nuhyannahu hayatan thayyibatan. Maka Allah Ta'ala pandadekaken wong mau penguripane pengupa jiwane hayatan thayyibah uripe kebagusan lulu sing Gusti Allah. Amin. Dasar apa mukmin? Iman. Nah, jadi ni wong mau oleh anak iman, nikulah sebab dene kula panjenengan supaya dipahami. Pokok utawi prinsip. Nah, wong demen wangsul datang pokok masalah materi. Sebab apa? Demen angel. Sebab wong demen kerana Allah. Niki sing ana imane. Sing langkah imane demen mesti ana masalah liya. Demen yang gawe untung gawe pati. Kaya niku. Yen ora gawe untung ya ora bakal demen. Dadi nek wong lillahi ta'ala maring wong sing dipun senengi Allah demene sebab dasar iman mboten etang etung. Mboten etang etung. Kalau panjenengan demen sing kaya niku sebab demen wis sebab dene ikhlas namine wong demen. Kira-kira wong demen seneng loro duit sampean udan kira-kira boleh dipayung mboten? Nggih. Udan sing? Nggih. Aman. Niku pertimbangan yen kalau takon bisa nganggo payungan apa dilewani kelucur. Jawabe pipen. Seneng. Wong seneng duit ayat loe. Lah niku dadi yen panjenengan oleh gambaraken wong sing kerana oleh demen sebab dene iman, wong iman kabeh balike ning Allah. Sebab sing oleh dipun dasari demen kerana Allah niku lah wow sing kula aturaken. Sebab ngendikane Kanjeng Nabi yusyarul mar'u man ahabba. Besok dikumpulakene nang akhirat awit tangi sing kuburan nganti tekan maring swarga
niku sing disenengi sapa. Mulane awake saiki kudu milih-milih. Wong pan go batir nang akhirat. Kaya niku aja sembarangan. Kaya niku. Mulane niku rupanan kepengin bener-bener wong sing dipun slametaken uripe niku leng ilmu. Orang awal. Kaya niku. Sebab besok dibarengaken awil sentrang nang arah mahsyar niku digiring bareng imame Kanjeng Nabi. Oh ya niku. Murine para sahabat. Terus para tabi'in, para awliya Allah niku lah nang buri terus ibarat kula panjenengan wong sing disenengi niku lah besok dikawal dening Kanjeng Nabi. Yen wis kaya niku kawalane Kanjeng Nabi berarti pengikute wong sing demen mau sing dimakmumi. Wong sing dimakmumi wong sing demen maring Kanjeng Nabi. Terus. Lah ngerus kaya kuwi memang Gusti Rasul ngendika man abani kana ma'i fil jannah. Sapa wong kang demen maring ingsun Kanjeng Nabi bareng-bareng nang swarga. Amin. Mboten. Pun. Lah wau enten setunggaling manakib utawi mangkoba saking demene cintanya kepada Kanjeng Syekh sing didasari cinta niku sebab piyambake seorang murid mulane anang ngendikane wonten Jawadul Maani ana sapa wong sing dadi murid dirman wis selalu dibelani orang besok nang kuburan tok kesuwen temen saiki ya dibelani wah, kok ini nang kuburan toh. Sebab apa? Gusti Rasul niku pun ngendikakaken. Wong sing wis makome dadi kaya niku termasuk jaminane Quran. Sing sebab dene Allah wis mengistimewakaken sebab mau wong sing dibarengaken kedudukane. Malah ngendikane wae teng setunggaling kitab Jawahirul Ma'ani Sya'adatul Qudsiyah kebagian sing suci sebab dene oleh wong demen mahabbah maring wong sing demen maring Allah dadi sing didemene wau karena oleh kula pangen ngerti sebab wong sing tak demene wong demen maring Allah kira-kira niki nyambung mboten wis yen mone nyambung pengertiane paham. Toli ngerti wong sing demen maring Allah karo sing demen maring ora demen karo Allah sampean paham beli roe. Sampean mriki jareng paham demen iya. Lah nyopan takon wong sing didemeni dening wong sing demen maring Allah sampean roe ngerti. Insyaallah. Niku kula takone kaya niku. Sebab langgo kok seliru negara demen maring Allah malah demene maring duit. Lah ya kok sampean ketularan demene duit to. Niku. Mulane wau emel aja nganti kesasar. Mulane ngudu wong sing ahli ruh. Wong sing intile dalam hal ini ruhaninya itu wong go marifat maring Allah ngonore balik maring wong mau ngudhuna. Lah niku lha sing wonten kitab Miftahus Sudur Jusani tentang masalah khatirun sahih. Sesuatu yang muncul Allah akan memberikan. Lau kana khatirulaka sahihun. Lamun ta ana sapa sira khatire bener, sesuatu yang muncul kebaikan bener dari Allah. Aya niku niku ngendikane niku teng kitab Miftahus Sudur yen pancen munculnya dianggap bener araf tahum ngga diweruna wala taskun khotirulaka kon aja ngandelaken ndadekaken wujudnya kue mau khotirin sohe niki memang kudu ngelmu orang ke berarti khotirin sohe ngga dingin wong sampean ngarane khotir muncul sesuatu yang baik dari hati yang bersih. Kulo gambarakan dadi nela taskun aja dipestekna sebab amaliae anak elmu. Saiki sampean upamane bisa ngukur sebab dene kowe khotiren sohe apa ora syarate sing kaya ngapa.
Ki kudu ngaji. Nang tambe ta buktikan amal amal baik yang muncul dari hati yang nyong pantakon. Sing yang bersih jari sampai pahamnya primen. Dan ini lah sampai harus bersih beli. Begini kue. Oh ya nih. Lah kue kok khotirun sohe itu muncul dari hati yang bebas dari unsur-unsur bisikan. Lah tengriku teng kitab. Yen khotirulah kasohe. Kue mau watabayana maka genahake sapa sira ing dalam oleh makrifate maring Allah. Wis kaya niku dadosaken mau oleh muncul khairu minhu wasiha. Bagus tole sohe bener. Lah ki engko muncul dari makrifat. Lah nyong pantakon sampai makrifate maring Allah wis sohe durung nyong. Nah ngondingin belajar kudu. Kowe kaya kowe. Jadi mulane nikilah perlu ne oleh kulo panjenengan ngaji nang mriki. Yen orang ngaji angel. Lah niku mangka sing pun sebat wau pengertiane wa idza khatirul lakas sahih. Niku nalikane sahih muncul fatabayyana jelas. Ing dalam apane makrifatalaka oleh makrifat sapa sira maring Allah. Sohe makrifate. Lah saiki gambaran wong makrifat kaya ngapa? Hudurul qalb, hadir hati maring Allah. Begitu sampean wani Allah Allah, munculnya duit apa ketan. Niki nggo genana ilmu. Lah primen bebaskan itu semua. Memang angel iya, tapi engko harus paham mboten angel kok. Gampang, angel harus ditalkin. Mulane perjuangane waktu panjenengan wis ditalkin nalikane ngamal zikir ismul zat niku kudu bener-bener dirasakan fa idza kharajat tilkal latifatin nur nalikane wis muncul zikir khofi panjenengan engko muncul apa nur rasa sehingga rasa waktu oleh panjenengan zikir khofi menjadikan sesuatu perasaan sampai getaran kadang-kadang wujudnya kasar tapi ngoris apal ya alus ya lagi kado bebi datang jerone dikir bukan lagi dikir hobi makanya mutanya duit ya bener beli orang apa-apa orang bisa tapi ini sampai guyu berarti nyambung ya. Niki sing penting kula nyambung endisit. Yen wis nyambung usaha untuk bener. Kula yang kaya panjenengan kok. Nek kula ora usahakan maca kitab semua orang yang semacam mursyid itu tadinya ya belajar. Mung tingkatane wong belajar ana sing belajar ana ngendong. Jamane ngerso sekolah kira-kira ngendong pirang tahun. Niku yen kula pelajari kaya niku memerlukan perjuangan termasuk kabar sepuh perjuangan niku dadi niku lah gambarane sebab oleh kula pangan dibekali dengan cara penalkinan dari akwal aktu an syaikhin sahih ngalape dari guru yang sahih niku wis kaya niku madzur arifum billah wong sing ali marifat nggo nuduna dalane. Lom dewa orang ngerti apa ni? Kau mari pakai sini duit pantal kini aku primen. Kau murid deh. Diwarai kon primen makrifat malu berbuat duit terus. Niku, niku gambarane koyok niku. Lah, yen wis koyok niku wau wujude, yen wis muncul khotirulakas sohi, karena tabayyana khairu min. Yen wis kena muncul sohi mau jelas. Oleh kula mawon wasihalan bagus tur bener kaya niku lah nggo bener niku wau balik wong sing muncul sebab khotian soke sebab makrifate wis bener nggo muncul sebab apa niki komunikasine cahayane wong dikir sing Allah masuk kowe genahi cara akal endah gampang ditangkep kaya niku masuk
Ruh yang panjenengan zikir ismu zat itu cahayanya Allah. Lah, coba panjenengan pahami. Ngendikane Gusti Allah ning hadis kursi, wa ana ma'ahu idza dzakaroni. Lan ingsun Allah sartane karo wong sing eling maring ingsun. Tegese wong sing eling maring Allah, Allah pan ma'ahu sartane wong sing hu zikir. Lah bersamane Allah ora kaya kita jagongan niku ora. Bersamane Allah niku nur. Ilmu. Sehingga hal itu sampai Allah Ta'ala ngendika fa'alhamaha. Allah memberikan ilham. Nggak kaya kowe. Lah niki ngati-ati kudu. Sebab ketika sudah makom ruh untuk zikir ruhnya latifatanya sudah, nanti setan berusaha ngenda-enda kaya Kanjeng Sen nalikane ditemoni dening setan. Ngenda-enda dadi wong pengemis. Lah niki kan coba. Lah Kanjeng Sen niku nek panjenengan proses ing dalam zikir pitutuhe Allah sing merupakan saya wujud oleh niku ujiane berat juga. Lah panukan urung ngerti apa-apa monene nyong mi ketemu kiye. Ana sih ikhwan sih kaya niku. Amulan yang hati-hati. Yen wis wujude kaya dzikirnya aja dispelekna dzikir ismudat terus. Lah yen wis metu kharaja nurutil kal latifati muncul nure oleh latifa dzikir ismudat nang ati anak. Getaran sing nanti muncul wujude dzikir mau panas kadang-kadang sebab apa? Sing penyakit werna sanga suka mencela terus menuruti hawa menipu dan seputun sampai sana niki setan sebab niku penyakiteng hati niki jenis perbuatan sing koyo niku sukanya aja terus kelalen ria dan sebagainya ria kan sing perintah setan berarti sing menduduki penyakit sing nangriku setan. Dan ini ketika zikir kok panas, iya sebab mental. Jadi kur ngeri rasanya tok setannya lunga. Tapi agar sampai dikawal zikir adem bayar ketongkrong balas ngapa-ngapa. Mungkin ya kuwe. Ayo nyok pantakon. Zikirnya pripen. Aku ngantuk pisan diliri. Wah. Ya ilmu. Belainnya capen-apen waktu zikir yang wisital ke neman-neman. Sebuah penyakit yang sembilan itu diantaranya tadi. Perkara yang menjadi halangan hijabe antara dia dengan Allah. Yang kesi jangan wis hijabe aling-aling wala angka langsung. Sing nutuping go khudurul qalb maring Allah lan Allah nure balik maring wong sing zikir niku. Langkah aling-aling ini sinar langsung. Niku, wah hebatnya teman. Mulai ini kula, kula panjenengan nang manakib. Nanti apa yang di, lah niku kula sik gambarakan Kanjeng Syekh niku makome wis luwih dari itu. Sebab wilayah makom hakikat, ya nikula wilayah sing terakhir. Sehingga dia ing dalam oleh ma'rifat maring Allah mau apa bae sing dadi dawe Gusti Allah niku lah wis mampu yang disebut tadi antara Allah dengan dia seakan-akan tidak ada hijab dia dengan Allah wis lana hijabe sebab Gusti Allah ngendika al insanu sirri wa ana sirruhu dadi Allah kowe rahasiane wong sing kaya kowe lan wong kowe mau duwe rahasia maring Allah lah kowe dibebaskan tanpa rahasia maksude kaya niku dadi wong sing kaya niku ing dalam masuk wilayah hakikat kowe wis langkah rahasia kabeh diweruna sampean kira-kira wis bisa kaya kowe bleh durung tapi sampean ana rahasia sing tau ora tau dipamerne ora tau ditutupi ana bleh siapa? Ning sing wadon sampean kan orang duwe rahasia. Dibuka kah? Wah, bener beli?
Allah karo wong kiye kaya niku ibaraté sampean kaya wong lanang wadon. Sampe ditutupi ndolok duit ditumpet nang geger. Oh, primen. Lagi ya, mulane Kanjeng Sewu ketika ngendikan jawabé waning nglarani karo muridé nyong nerapatak burak. Kowe omongan kaya ngendingi sampean ngaji nggo ora-ora apa-apa. Tenang. Oh. Sebab neraka kue makhluk logika cara akal. Mana bisa dia takut pada makhluk yang ditakuti hanya Allah kok. Jadi sampai neraka siapa sih? Allah. Malaikat? Allah. Lah yang mulanya kan yang siapa wedi? Oh iya nih. Kulu syain halikun. Kaya kue kenang apa mongkon pada orang yang bisa ditakuti ini. Weh. Yang sampai kira-kira wis kaya kue durung sih. Masyaallah. Niku dadi niku sing kula jelasaken tentang makobah kala wau tingkatane Kanjeng Syekh panjenengan bukan ngomong debat sampai ngerti jawab. Maksude kula ngoten. Dadi aja ngawur. Ya, sebab makom imane itu sudah masuk ke wilayah hakikat. Nah, sehingga ketika semacam itu aja mone masala ndonga. Plitau ndonga kenteng gedhok. Coba sampean ketika debatan ana wong Nasrani karo wong Islam. Hebat-hebatan penton pelola Nabi, jare wong Nasrani sing hebat sing penton Nabi Isa. Iya. Jare wong Islam sing penton Kanjeng Nabi. Rudu. Alasane apa ente muni Nabi Muhammad pentol? Ya pentol. Ora. Angger yo ana alasan Nabi nyong Isa pentolana sebab bisa ngurip nawa mati. Ya kira-kira dalil sing kaya niku ya ngelepek kok. Ya, aja mesti ngerti. Oh, kebon kaya kudune diajar kaya. Ya, kon nabine nabi siapa sih? Nyong ora bisa dudu nabi ya. Angger kaya kok Kanjeng Nabi encer. Nyong dudu Kanjeng Nabi tapi nyong murid umate pengikute. Angger nyong bisa ngurip pena. Gelem percaya Nabi Muhammad pentol beli jawabnya cepet teman masa pinteran dorone ora kangen ya muni yak cepet ngartine angel kaya temenan sumpah sumpah ya kowe ya wes yo ning kuburan golek di kuburan barang wis ketemu kae anak kuburan kaya kuburane artis mien penyanyi 500 tahun sing kepungkur kae wis mati. Nabi Isa lagi mati, nguripna wong mati, sianget. Malah lagi geger tangisan bae sing padha nangis, berarti urung suwe ya. Iya. 500 tahun. Kae si fulana wadon sih ya. Tangi menyat nembang wis sering kesang cerita kae aku. Primen. Iya iya kita memang hebat sampean ilmune ketularan nabine. Iya. Yen Kanjeng Nabi ngurip menata ora usah dipameren awak. Wong pantakon mikroj ben masa kelakone sampean jawab. Gampang ngurip pena. Lah wong jago urip ben ngono. Urip jagong. Sampean ana polisi ngurip pena jago. Gara-gara muride santrine orang mangan ayam miri ya. Sampe ngono ya cocokan diri karo kiai. Pokoke dilelena ayo. Niku. Niku gambarane kaya niku. Mulane niku lupangan wis dielmoni sing prinsip panjenengan kebuka atine keluberan karo mae wis dadi ngene. Sehingga ningkat makome mahabbah maut. Gampang oleh kula panggo demen mugi-mugi kaya niku. Termasuk kula panjenengan karena demene niku keloberan. Man azama karomati wajab man azama khidmatuhu wajabat karomati. Jawuhe Kanjeng Syekh. Sapa wonge gedhe khidmate artine demen, maka wajabat wajib karomatuhu ing dalam kemuliaane karomahe diangkat. Amin. Kok pengin munggah karomahe kemuliaane demene langkah. Oh ya usang. Hati-hati niki. Mboten rumiyin nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.